Yo bro, anjir kok ngene. Mata nih. Gede banget iki. Cek. Nah, tapi jegur nat menawang kok. Trending gitu. Menyemplung ning kene. Tas untuk kono le. Iya nek iso ngono iki. Ngeri. Banjir. Lenggone lek losok kelep lho. Sawahe panggil tanduri. Kelap. Pane lha iki lho. Teko kene lho. Suju. Ada hujan gak pakai dersi sini ya? Heh. Uang bes. Kembang klean ki masih setoran banyu kembang klean iki. Lo atuh jere perono. Lho lek engke jere goleki. Yo ki. Bari aku tak anu sik bolo ndelok bro gendut sik. Ini apa? Lori siapa ini? Ayo. Kan dia. Iki teko kene sano. Apa sih iki lho? Gendem lho. Matane. Bruk sate yo rame. Rame wong ya aku tapi ra ngiti kono bruk sate nek wong ora jari adi wingke rame ngono. Ini biasa res kelep lho. Iki bro gendut bolo iki. Wong. Bro gede guys. Mbak Eni ndelok. Udangnya kenter kalau udangnya. Kalah mboten opo. Nah, Mbak Eni ben. Delok banjir. Aku dia dimpo Mas Tanto san. Wah, kalau banjir. Ngeri. Terakhir aku rene delok rusake deloken bro nak yo orang ngene iki to. Iki deloken koyo ngene. Sing aku delok rusak kan tak soteng to bro gendut iki. Lah iki delokno. Yo. Pengising. Wow. Iki sampai kok kono ketok bro kae. Kok jati-jati kae ketok bro. Sok mrono munggah. Biyen gon-gon mancing jati kae, jati muncul stok kae. Nah, kae. Ning isor wit kae aku mancing biyen kae. Kok ngene bolo iki banjir ngeri. Jagung tandangi bolo. Ya delok nih jagung gedang. Jagung kae. Gedang. Alah. Ngene kiri banjir ini iki maksudnya iki ide. Itu minggir. Minggir ndi? Nek jajal jeguri kono lang-lange. Jeguri ngono mak plung langsung ngelak jagungnya kan, Bro. Iya jagungnya, Bro. Wah, lah. Jagungnya do kenter bro kalau. Tak bro jagungnya. Wis masuk. Kok ngene bro. Anjir geden iki. Mek nyolot kok kono terus action tak papno piye. Alah iki lho sing jembatan cilike koyo ngene bolo iki. Wah iya. Lho niki jagunge wong-wong iki sak norek. Iki jagung sisah kene bolo. Ngentono iki. Padahal jembatan cilik lho bolo iki. Wah, jagungnya kan delon kan. Lagi jagungnya kelep bolo. Wi jagungnya wi kelep wi. Wi dang-dange wi. Oh alah, untung ron digoreng dange kaya dang goreng. Gak dadi tok mono delon iki. Nek sing bergendut kameng wis enek wohe bolo. Lon nggih.
Kayak ngantek teko kono kan lho. Kali cilik lho bro lagi. Wah. Oke ya, iki kan sing kene jagung bolo. Tuh. Lah iki sing sebelah kene tebu bolo iki. Sing diserang. Tapi yo gak anu bolo iki. Kilo tebune bolo. Iki tebu iki. Glelep. Tebune sak gedange kayak glelep kayak tebune kayak. Nah, kalau bro. Nah, kayak iki aku tak langsung balik neng aduh bruk telu aku lagi ning bruk sate oke gas. Nah iki lho bro iki ketoke malah kene iki wah dhuwur tak banget aja ning kono cek ning isor ae wing kok nek apa-apane gak aku sing kena goblok cah ya aku tunggu sok safety bro safety. Wah iki lho bro iki lho iki kali iki cilik banget lho bro iki sampai tekan dhuwur iki gak tahu sampai semene bro iki nek ngerti ya sok ya nek wis bar iki ya tak doi posisi kali iki kali cilik bro iki lha iki deloken kaya nggone lek loso ya Allah bertandur lho bro iki ya sabar lek loso lho bertandur lho bro sing ngisor wi jek enek rong kedok sekitar rong kedok jare bolo nah ngisore pari kuwi iki mendung jek kaya ngene lho nah kuwi iki wah lalah ngeri. Jadi iki nak getas ki mau gak udan bolo, jujur ae mau gremis. Nah, tapi sing udan ki wilayah Tuwung ngono udan. Monggo. Nah, sing udan ki wilayah Tuwung sak mengulon bolo. Dadi banyu kon dhuwur ki do mrene kabeh bolo sak enek-eneke. Aku sempat tahu mancing ning kono kae. Ning isor wit gedang kae mancing kae ya tau. Ngonten ning kono kae ning isor wit apa kae sukun apa kluwah ya sukun ketoke bolor. Terus ning isor wit kates kae mancing welut barang. Wah, aku yo rodok kaget bolo kali ini ngeri bolo Pak. Yo. Masalah. Lelah. Apa gede ya ati iki? Apa gede ya? Bro, kis tekon dalan, bro. Aku mah tambah gede. Tuh, bro, kis tekon dalan real. Nah, iki tekoratan lho, bro iki. Kayak tekoratan kayak. Wah, we rono juga ding, maklung. Bro, jeru iki wisan. Nah. Jadi cebur kok ini. Ya iki jeru, bro iki. Aja macam-macam aja gemen bro karo banyu. Jadi orang wanita tok yang bisa diam-diam menghanyutkan air itu ya siapa? Wek percaya bro, aku diinfoi langsung budal bolong. Ra sandal-sandalan ra opo los. Motor barangnya duluan bro nganggo motor Jupiter bolo, ora motor anu wah, banyune suarane bro, krungu dhewe. Wah. Bok. Ya. Iya, antar banget lho bro, kayak teko kono lho bro. Iki sing teko bruk sate ya. Ono kayak rono sithik, kowe medun sithik teko bruk sate. Ngeri. Cik neng bro gendut. Bro gendut cian. Mungkin berondong kayak apa ya? Yo. Itu kayak apa ya? Yo.
Siap bolo iki cik posisi bruk telu sik. Mantau bruk telu iki lho cikan. Ya iki nek engko bengi udian neh malah kaya apa bolo aku ora iso mbayangne, Bro. Dadi rasa mbayangne sing ora-ora, mbayangne sing pasti ya. Aja mbayangne sing ora-ora. Lah untunge iki kali kira nek boyone. Lah ora nek boyone gak ya jablok boyo wong-wong ngono iki. Wong sapa yo nan ayo. Kita kebruk sate bolo. Telepon. Oh. Nah, iki. Lah iki lokasi bruk sate bolo. Iki bruk sate. Tapi ki arep tak video sesuai udan bolo. Gak iso video sesuai ya. Yo durus bolo. Durus gede bolo banjire. Lah iki posisi udan iki lho marai. Lah iki udan. Banyak rono ya. Udan iki lho. Posisi udan bolo iki. Banjire so gede. Dhuwur ya gede iki banjire bolo. Iki lho, iki bruk sate iki. Wah, madan terus bolo. Dan terus. Plang. Bro, kita cek keesokan harinya. Oh, wis surut bolo. Udah ini banjir gini rampung. Ini lokasi bruk telu cek bolo. Berarti nek bruk telu wis surut otomatis berarti bruk gendut juga wis surut. Soale iki kaline jutulane alirane kok bruk gendut. Set. Nah, iki lho bro wis surut bolo iki. Lho ana. Iki kali ini asine mung semene tok lho bolo. Ngerti dhewe to kowe. Kali ini cuma semene iki lho. Lah ndek iki kan tebu iki gak ya ora ketok to bolo ki lho. Tebu iki sampai ilang kabeh bolo. Tebune ki delok bro dengan koyo ngono kae. Nah iki cilik bro asine kali ini. Lah kowe tak doi to sawahe lek loso ndek iki. Yo, kowe ngerti to bro? Kali iki lho bro sing tak omong. Delok bro. Biasane iki semene iki lho bro. Cowethik to. Cowethik banget lho. Banyu iki semene iki bro. Wis sampai ndek iki jagung ki entek lho bro. Yo gak entek mesti ra ketok. Lah iki ndok ini nek pirang kedok kae. Telung kedok nek gak salah bro. Telung kedok apa rong kedok wi telung kedok bro. Wi ora ketok lho bro. Sawah ndek iki kan ora ketok bro iki. Ana telung kedok iki kan siji loro telu bro. Telung kedok iki kan ora ketok. Wala Mas Rizky. Nah iki lho bro. Iki kan kae gak ketok iki. Terus ngisor iki bro berarti enek telung kedok bro iki. Telung kedok sing ora ketok di kelep bolo. Lah iki lho kali ini asin cuma semene iki bolo. Cilik banget. Yo Mas Joni lho. Pasar guys. Siap. Lah iki dingi ya ngerti dhewe to, Bro. Aku omong jeru iki kenapa to? Lah iki dingi kan banyu kan teko kene to, Bro. Nah, sampai teko iki to, watu-watu iki lho. Banyu kan teko watu iki to, Bro ndiki. Sampai teko wit-witan iki barang to, kayu iki barang to. Lah nek kejegur ning ngene langsung jeru langsung to, Bro. Nah, iki langsung jeru Bro iki. Delok nggak kali ini kan asine kita mau semono lho, Bro. Cilik, Bro. Wah, tapi dek ini banjir ngeri tenan. Yo gak langgit pisan iki. Cuma yo dek ini kan getas kan udane rapati atau Bro asine. Nah, ini kan getasnya rapati dan sing dan kan dhuwur, Bro. Nah, Bro banjir iki jane untung nggih bengi iki gak udan dhuwursnya, Bro. Udane udan tapi cuma gremis. Nah, nek udane diresne gak yo amoh to. Orang malah saya terang malah saya deres bolo. Ya, iki aku tak perjalanan mulai sik bolo. Gentan delok. Apa jenenge? Bruk sate. Nah, kan sing ngene lek loso kale bolo wis ketok neh bolo sawahe. Sing wis tandur kae. Sak kedok kae apa piye ya sing dhuwur kae ya koyone sing gak ketok ndek ngila kae. Iki ono 3 kedok bolo sing anu iki. 1, 2, 3 sing kelep ndek iki. Lah iki kan di ini kalau apa bro jagungan iki nah iki isuk bolo aku wis meropot 6:30 nak rasalahe. Sebenarnya kali ini juga patik gede
Kali ini cilik wong iki mbiyen nggonku mancing, nggonku bluron bolo. Wong aku ndek ben bluron kuning kuwi, dhuwur kono kuwi. Bluron atus kali. Terus ning ngisor pring-pring kae. Nah, kae nggonku bluron biyen, saiki wis ora tau bolo. Beda saiki yo. Iki tebune sing kok ngene iki lho. Tapi yo gak ini ki popo ora ya, mari gak paham aku bro tanaman ini kita punya gitu. Kipun aku ya arep ning pasar ya tak belak-belak no rene sik bolo. Delok anune. Ndelok kali. Tapi iki wis aman kok. Oke. Iki ganti jajal ning bruk sate sik bolo. Soalnya aku ndek ngarep video bruk sate suwe-suwe iki gak iso bolo, gak iso niki. Udian deres bolo. Bruk sate. Lah TPN ki udan masa aku mulai getasi terang iku lho. Nah, lho jagungnya lho bro. Lho rubuh salone. Sing sisah kono tapi ora ketok. Tebo lagi. Red. Jadi kan ra ketok bro sini iki. Nah, wi ngono. Nggih. Nah, wi ngene. Mantek koyo ngono bro rubuh lho. Rubuh. Iki kan teko dhuwur to bolo wi. Ngene wi. Iki barang tak spilor ini bro. Kulon. Nah, iki aku ndek kan langge video kene sedilu to bolo. Langsung udian deres kalau bolo. Iki wis surut bolo. Iki wis surut. Alhamdulillah, soalnya bengi wis ora udan kae. Udane ya paling grimis-gritik tok. Maksudnya dhuwur kan gak udan nek dhuwur sampai udan neh, walaupun getas gak udan nek dhuwur udan deres neh kayak begini. Ya wis alamat mbuh piye ndak bengi kae bolo kilos. Di ini setelah kene iki bertekon dhuwur tebu-tebunan ngono kuwi bolo debu. Yes, aman. Aman terkendali. Walalah. Dia bengi po, masih bengi. Wah, apa sih? Lagi lah bro wes anu. Ya bro yang mana saya update ya. Kita langsung gas neng pasar.